Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa dhurriyyatihi ila hadratin Sa'ad Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi ila ruhiyahul al-basyir wa ila hadratin ibni Wadih min qawsadini ahli wa libni ahlikum syai'ul lailahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Faslun idza qara'a sajdah shad. Laras niku halaman pinten niku? Halaman 82. Niki tanggal pinten niki? 16 sebulan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. At-Tibyan halaman 82 nggih. Faslun hadza utawi iki iku faslun ana pasal suwiji. Idza qara'a ing dalem nalikane maca sapa man ki ya korek wong sing maca. Mbok rujuke man ya kena. Nah, atas kemarin mbok rujuke korek ya korek terus, ya. Kalau kalian sudah membuat rujuk korek ya korek. Tapi secara umum ya man. Idza qara'a ing dalem nalikane maca sapa qari utawa man sajdah tasawuf ing ayat sajdah ing dalem surat shad. Kemarin kan yang terjadi perdebatan nggih. Surat sajdah, ayat sajdah kan ada yang mengatakan di Al-Qur'an ada 14, ada 15. Tapi kalau unik cenderungnya yang 14 karena yang di surat shad itu terjadi perbedaan pendapat. Ada yang mengatakan yang di surat sajdah itu termasuk ayat sajdah, yang di surat shad ada yang mengatakan termasuk sajdah, ada yang mengatakan tidak termasuk sajdah. Kalau yang menganggap di surat shad dianggap sajdah, ya berarti ono 15. Kalau yang tidak dianggap berarti ada 14. Ora usah digawe repot yang ora perkara wajib nggih, hanya pengetahuan. Pertanyaan napa sujud tilawah wae ora wajib. Itu ayat sajdah kan terkait dengan sujud tilawah. Nah, sedangkan sujud tilawah itu sunnah, bukan wajib. Dan yang mau 14 atau 15 ya terserah. Paman utawi sapa wong iku kala ngucap sapa man. Kalau ada seseorang yang berpendapat innaha setuhune sajdah shad iku min azaimi sujudi, iku min azaimi sujudi saking pira-pira kukuhe sujud tilawah. Ada yang mengatakan shad itu bagian dari sajdah sehingga ya tetap kudu sujud tilawah. Kala ngucap sapa man yasjudu sujud sapa man iku salaun padha uga qara'a maca sapa man utawa qari ing sajdah fi sholati ing dalem sak jerone salat au kharijaha utawa ing dalem sak jabane salat. Kalau dengan menganggap yang di dalam surat shad itu bagian sajdah, baik di luar sholat atau ketika sholat, ya disunahkan membaca sujud tilawah. Ya, misalkan dengan pas deres utawa dengan Quranan, nah ketemu surat shad ana sajdahe ya baca biasanya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Karena
jenengan ngeleng-ngeleng 14 15 apa nang kangelan. Ora usah dieling-eling, syukur bagi belum ngeleng-ngeleng. Karena belum ngeleng-ngeleng di Al-Qur'an biasanya sudah ada tandanya ya. Untuk diparingi tanda. Nah, ini ayat sajdah. Engger ketemu ya wis dieling-eling. Nah, ketemu ayat sajdah, maca sujud tilawah. Syukur bagi sujud. Cuma anak sujud ya tetap syarat-syaratnya koyok dengan sholat. Tetap suci, ya suci berarti mungkin pas nyetel Quran. Tapi kadang orang menutup aurat, terutama kangge perempuan. Nak wong lanang sih auratnya jenengan kata sot berarti leset ora ono apa sabda sot iku min azab. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Li anna nabiyya sujud sapa nabi fiha yang dalam sajdah shot. Karena apa? Berpedoman pada perilaku nabi. Nabi itu ketika mendengar atau mengganggu sunnah qara'a maca sapa manha ing sajdah shot bisolati ing dalam sholat lam yasjud mongko ora sujud sapa man. Tapi nak pas posisi sujud, posisi sholat kok maca ayat sajdah, terutama sajdah shot kok bingung, ngertine malah imame lali. Fa'in sajadah nuli lamun sujud sapa man bahwa utawi man eman. Bahwa ini berarti nak berdasarkan pendapat iki, nak ning jerone sholat maca ayat sajdah kok sujud malah dadekke sholate batal. Nah, tapi nak mergo lali utawa ora ngerti nggih boten napa walakin tetap lil lahwi lisahwi karana lali. Lisahwi karana lali. Wa ingkana ora perlu sujud sahwi maksudnya. Umpama jenengan mau kok lali ora sujud tilawah ora perlu sajdah ngerti, tapi ning jero salat kok malah sujud tilawah, salate malah batal. Li annahu krana setuhune qori iku zada nambahi sapa qori bis sholati ing dalam sholat, karena itu dianggap nambahi rukune sholat. Maing perkara laisa kang ora ana apa ma iku minha saking sholat fabatolat mongko batal apa sholat. Mergo dianggap dengan koyo-koyo nambahi rukune sholat. Kama koyo keterangan mergo sholat itu dalam satu rakaat hanya ada berapa sujud? 2 kali sujud. Karena dengan maca ayat saja sujud berarti sujudnya ana pira? 3. Seakan-akan berarti koyo nambahi rukune sholat. Makanya fabatolat sholate batal. Tapi nak jenengan ora ngerti ilmu ya ora apa-apa. Tapi nak jenengan wis tau ngaji, ati piye wis tau krungu keterangan kok tetep mbok lakoni, malah ndadekke sholate batal. Dadi ini yo sing aman nak ana ayat sajdah misalkan wasjud waqtarib ning salat apa? Iqra. Nah, misalkan jenengan salat maca Iqra namanya ana ayat wasjud waqtarib. Ya wis ora sujud tilawah. Manggon jenengan nak ngerti sholatmu malah batal. Kama koyo keterangan kama lau sajadah terus ke koyo oleh lamun sujud sapa man. Kama lau sajadah koyo oleh lamun sujud sapa man utawa korek li syukri krono sujud syukur. Ya kaya sujud syukur ngoten niku. Fa inna krono setuhune kisah utawa cerita iku tatulu batal apa sholatuhu sholate man bila sholate man sing sujud syukur ki mau bila hilafin kelawan tanpa pasulayan.
Wasani utawi pendapat kang kaping pindho iku latak tulu ora batal apa salat. Wong jenenge fikih ya memang rawan terjadi perbedaan pendapat. Pendapat pertama mengatakan batal, ora yakin. Ya berarti jenengan ojo ngetutke imam ketika imam melakukan sujud. Nah jenengan ora yakin kok melu sujud, malah salatmu batal. Dan terus pripun carane umi? Ya sama. Ketika imam lupa rokaat maghrib ono telu, jebule imam lali. Rokaat ketiga kudune imam tahiyat akhir. Jebule imame ngadeg, wawit kaset ngadeg dikandani wis ditasbihi utawa dikeploki, imame tetep ngadeg maca Fatihah sarakune. Jenengan nak pun yakin iki mau wis telu, nak jenengan melu ngadeg nututi imam keluar dari jamaah. Ora terus nentu boten. Maksudnya nek niat wis aku ki ora jamaah, sejak jane meh entuk 17 ora sida entuk ganjaran 17. Jadi entuk ganjaran siji. Niat mufaroqah ya wis ora usah ngenteni. Imam arep sujud, arep teruske terserah. Sing penting aku mufaroqah ya wis wayahe tahiyat, wayahe salam. Tapi ini sesuatu sing iso dadeke tersinggunge imam. Mergone napa wong urip kuwi ora trimo babagan mijiri bener apa salah. Tapi kudu jenenge angon perasaan wong liya. Wong liya kuwi nak aku mufaroqah tersinggung apa ora. Ora bareng gak boleh egois. Kudu dingon perasaan orang lain. Atau yang tadiru utawa ngenteni sapa makmum. Yang tadiru utawa ngenteni sapa makmum bu ing imamuhu ka iman hale ngadeg. Lah kok ngadeg nih ya wong macane sajdah itu surat-suratan itu dibaca posisi masih berdiri setelah Fatihah. Berarti ngenteni entenano mbek ngadeg kok nek imame ngadeg meneh, imame rukuk jenengan melu rukuk. Kok imam arep sujud aku tak ngenteni. Nah seperti ini jenengan malah masih tetap dapat fadilahnya jamaah. Wa idza intadzara lan ing dalem nalikane ngenteni sapa makmum hu ing imamuhu haliyas judu ana to sujud sapa makmum lisawi krana lali. Nah padahal mau ora melu sujud ngenteni. Nah ini yang jadi pertanyaan, apakah nanti ketika setelah tahiyat makmum kudu sujud sahwi apa ora? Fihi iku ing dalem jawabi pertanyaan tadi wazhani utawi dua pendapat. Al-adharu utawi pendapat kang masyhur, kang adhar, kang terkenal iku anahu setuhune makmum iku layas judu ora sujud sahwi sapa makmum. Karena memang di fikihnya lupa tidak sujud tilawah dalam sholat tidak harus sujud sahwi. Faslun hadza utawi iki ana pasal iman ing dalem nerangake wong yusanu kang den sunahake sapa man apa lahu kedue yusanu den sunahake lahu kedue man apa asujudu sujud.